Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Kleru. Nana. Mana apa? Mano ampret. Astagfirullah. Nana. Mano petet. Pagi Mbak Jo. Ahlan wa syahlan. Ahlan bikone. Sing jeneng jilbab kuwi menutup aurat kuwi ya saka kudung segi 4 to. Iki kurang bahan. Oh. Muncung trembalung. Hutan barat Kiai Temanggung kumu piara tutuli dak mancorong tuturan bulan yaiku teteling samudra gunung kidul kedengono lawe menang wong wayang kelirero go dalange jati swara penonton para sukma go emplek-emplek ketepuk mantau sing dalu jeruning ratu dari wonten ingkang acarita amung sang bang merpong go patun jedul saking barang wetan kalingan mega sarta gunung-gunung parandiri kang bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kaman tiyang dewasa neno wau awu susah wancine wis ngancik goro-goro sukra mangkara tetekan apa sumawar cita anggara
kata Buddha maiso Respati mintuno Ekatri tricatur ponso Sacapto asto Astana Wadasa Tidem rebawan ning ratri sasadara wis manjur ka
matur sembah nuwun. Eh. Leren sik karo njogo karang kademel kok ketak matur bapak. Nek kahanane lagi ora baik. Ayo, wah ngutake kopi ra. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kadang kala nek ngutake kopi iki iso marake teges. Sing maune ngantuk, lah dheke ngutake kopi. Glotok, waduh. Utake iki piye iki? Kadang kala sok isin nek ngutake wedang iki. Ora apa-apa eh. Nderek mangayu bagya sekedhi jumuru awit sampun kalaksanan nggih menika memperingati milad Pondok Pesantren Darul Quran ingkang kaping selangkung. Mugi-mugi tambah sansaya ngrembaka migunani tumrap agama utaminipun bangsa lawan negara. Amin Allahumma amin. Sebuah salam sungkem kagem sedaya para tiang-tiang sepuh kula, para kiai, para alim ulama dalu punika sedaya kepareng ngrawuh kesdu nenggani pagelaran ingkang ala kadarnya saking kanca-kanca Ansor Laras. Mboten katelumen selawat satu salam mugi tansah kunjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun wonten benjang yaumul akhir. Amin. Neng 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 nyong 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 kino tangkutang tansah bisa lelati kerasa dan terhanya yoi kata susila dan kita kata lada dan pede itu senangunan nonton dan bisa nanti kenal kaya ya tro langsung minangkan pamundutan pamundutan. Oh iya. Oke kok iki reng. Lah ya oke. Nang tangane mbok siji wae. Ora candak wektune. Lah iya panjen ngono. Ki mau nang kang ngersake ya kuwi podang kuning. Oh iya. Ben dipinangkani sapa? Ben dipinangkani Mbak Via. Ayo nino nino nono nino donang nono nono. Ayo ngatek. Kudungmu sang kediawan. Lah ngopo? Lah kuwi. Menele karang ya iki ya kur nyaut taplak ning omah kok. Lah ya ora sak mestine. Sing jeneng jilbab kuwi menutup aurat kuwi ya saka kudung segi 4 to. Iki kurang bahan. Oh. Ya. Selamat pagi, Mbak. Iya. Pagi.
Mau kok telat le teko ngopo? Anu kewajiban. Apa? Aku kewajibanmu kuwi ngopo? Cari uang melayani suami. Lho apa ora malah kudune iki suami sing melayani istri, menafkahi seorang istri ora kok. Oh iya iya. Sing wedok kerja sing lenang. Yo orang. Kerja yo. Oh rak yo ngono, padha-padha kerja yo apik. Terus ning omah sing momong anake sapa? Nah, si mbane no. Oh mbane. Ya yo apik yo apik. Anggere rata titipke ning panti asuhan. Yo aja yo ora becik. Ayo syukur-syukur dipondhokke nek bapak ibune kerja ki anake dipondhokke. Oh iya, heeh. Dadi golek rejeki yo golek ganjaran saka anake, ngono lho. Oh mbakne to? Pondok bersalin toh maksudmu? Pondok pakung. Iya, ya aja. Aja kejem-kejem to, Mas, masuk ning pondok pakem. Ya Allah. Iki jenenge Gracia. Bagas waras. Ya. Napa niki? Podhang kuning, Mbak. Oh, podhang kuning. Dibawani Nadian, ya. Esok, ayo. Lajare bawa. Wis langsung wae ora. Tenanan. Heeh. Oh. Yo, aku manut kok. Tenan iki ora kon bawa. Ora. Yo. Esok awan ning omah wis ora krasa. Ibu ku kan dia nak.
sawerane kae mau ya. Endi? Mau gak tak titipke Mbak Anggi kae? Urung. Oh, kas kuwi. Oh, kas. Lah nek iki teke piyaga-piyaga. Apa ya? Nah, nek iki teku. Apa ya? Gak ning tak bagekke karo sampean. Kuwi mau jare saweri. Lah iya iki ngene lho, iki mau sawer, iki mau separo nggo sinden, separo dienggo piyaga. Lah iki sing nggo aku. Iki kok apa ya? Tak sumbangke nang piyaga. Ha iki dep-dep adi karo calon mbak yo iki sing. Oh lah iya nek adi karo Mbak Yu iki ngono kuwi ya gemati ya. Lah kudu berbagi kok. Ya orang ya. Ha iya. Ya nuwun ya Adi. Iya Mbak ya. Nggih, wis ta iki? Wis gak lengko. Neng Mbak ya anu aku wis tau ngomong to, Reng. Apa? Sinden-sinden iki tak kon nalikane pentas neng Klaten wingi lho. Apa? Sinden-sinden iki tak kon nyonto apa? Apa? Unggah-ungguhe Mas Dani ka lho. Oh. Di Pak disukani 100. Ora cukup nek mung sak tembang. 100 iki rong tembang biasane. Oh. Ora sah. Liyane wae. Iya. Ayo Mbak Nikan yo ngatek yo. 100 kuwi modom wong loro karo Mbak Nikan ya. Ayo Mbak Nikan, sepati kanca-kanca. Nenono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis tak bedhek. Wong iki wis tak bedhek. Selamat pagi. Pagi, Mbak Yu. Ahlan wa sahlan. Ahlan bi kene. Iya. Nggih. Wonten dawuh. Astagfirullah diam ya. Ayo kiki ngene lho, kiki ngat ben rutuk biat. Nembang Mbak Nika. Nggih, wonten dawuh. Wau wonten ingkang WA. WA niki kan. Saking sederek pelayan nyuwun ninggal katresnan. Nah, menika katur jumateng para sederek ingkang nobar menika. Teman-teman grup cegah wungan Tresna Budaya wonten ing Ngunut Lor Pelayan Gunung Kidul. Ha menika kagem rencang-rencang menika ninggal katresnan. Langsung pun pinangan nggih. Nggih, apa ning bawane? Mboten. Ayo wis langsung ngomong. Monggo Mbak Niken. Nggih, monggo sedaya ansor laras syariah. Ansor laras dijamin halal. Sing ora halal mung sing nyaron. Ayo regi ya kok regi apa? Regi
ngajel toh ngajel. Ayo. Ya Allah cepet deh. Mbok pelan-pelan toh Mas. Enggak kuat. Ayo, bablasnya nak ketak no. Tak suwon rin halal. Tuku matur nuwun ya nembang nareng ya ben rotono to karepmu heeh ning jineman wae wo ya jineman lali janjine ayo jineman ular kambang apa-apa ayo anu wae ular kambang wae ular kambang gladek glideng oh ya ya. Sapa Mbak Yanti ayo njajal sineman yo. Gladek glindring. Ya sing cendhek wae wis. Oh ya gladek glindring ya. Ya. Nah, arep mencoba. Iya. Nek. Gladek glindring ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Kleru. Ya. Ayo, jajal. Nana. Kino pita kangku waduh kilo Oh.
Guyupi poko kae. Lu nek nyoba reti rasane tuman kae. Sapa ta, guys? Mas Sari. Woi, wedok. Lenang. Lho kok Sari? Sarina ya. Iya, Sariman. Iya. Yo. Nananana. Mano. Bapak yo. Yo. Dinikmati kok ora. Ha iya. Ha iki semangat kok, semangat. Iya. Janeng. Janeng naloko ngati langit.
Kang Sari Mulat. Sari Mulat rayungan kembali. Dan Prajitno semurir semurir eko balik neng margo amalaku om sang konto wastrat maca lang lang lalu hangu lati surya mangrangsang waya om yung swara waryanto